Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Jalin Kinanti saking kelas ilmu kejawen PBDA 2017. Badhe ngandharaken upacara tradisi saking tlatah Gunung Kidul ingkang kawastanan Rasulan. Upacara tradisi Rasulan wonten ing Kropak Candirejo Semanung Gunung Kidul ingkang dipunlaksanani saben setunggal taun sepindhah. Adicara menika dipunlaksanakaken saben dinten Jumat Legi wonten ing setunggal taun. Adatipun sabibaripun mangsa panen. Rasulan menika sinaosa wonten tetembungan rasul, ananging boten mawi teges bilih rasulan menika wonten gegayutanipun kaliyan pengetaning nabi. Rasul menika minangka sarana pamuji syukur dhumateng Gusti ingkang akarya jagat, ingkang sampun paring berkah dhateng para tani lan masyarakat ing tlatah menika. Rasulan ugi dados sarananing silaturahmi dhateng sasami. Sajarahing rasulan menika boten wonten cathetanipun kapan anggenipun kawiwitan. Ananging saking katerangan narasumber ingkang wawan rebak menika, rasulan sampun wonten saking danguning dangu. Dados rasulan menika warisan folklor saking para leluhur. Tata cara rasulan menika kawiwitan saking damel ingkung saben padukuhan miturut cacang RT dinten kaliyan sependuduk. Nalika dinten hanipun inggih menika Jumat Legi sabibaripun Jumatan. Tata caranipun ingkang kapisan inggih menika kirap keliling 6 padukuhan. Pasarta kirap menika wonten piyambak putri ingkang bekta bokor isinipun palawija saha ingkung, sesepuh kasepuhan, prajurit lomba abang, gunungan saha rombongan seni budaya. Kangge mbikak upacara menika, wonten ing titik kumpul inggih menika prapatan margi, dipunadani upacara bikak margi dening Pak Kaum. Manawi sampun, salajengipun inggih menika keliling 6 padukuhan kangge mapak gunungan ngantos dumugi titik kumpul adicara wonten ing salah satunggaling bali dusun. Adicara serah tinampi ingkung kaliyan palawija menika dening tokoh masyarakat dhateng Pak Lurah. Tumuli kalajengaken adicara kenduri sasarengan lajeng dhahar kembul sekoluduk kaliyan ingkung kala wau. Uba rampe ingkang dipunangge ugi gadah makna ingkang luhur. Kadosta ingkung ingkang lambangaken manungsa ingkang tansah sujud manekung dhateng Gustinipun, tumpeng ingkang lambangaken patraping manungsa dhumateng Gusti Allah, kembang saha kemenyan ingkang lambangaken gondo arum berkah saking para leluhur, janur minangka lambanging tolak bala saha lambanging sorot swarga, sarta dedonga ingkang dipunwaos kaajab mugi-mugi wonten ing pagesangan menika tansah sinawasa diparingi rejeki saha keselamatan. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.